Tak sebut sampean dari kayak pesarian. Orang pesarian apa pesarian coba. Petilasan perguruan kan orang kan. Nama. Ya Pakualang. Sampean kok ora. Aku ki mbok piye iku bojine mbok apa iku kenal. Maksude. Bisa ngomong mbok ngono kuwi. Ya Pakualang. Satria Paningit. Jadi ngono mulai sampai iku ngono ku mau. Ini kan gambaran. Kok iso digambar iki lho. Ono YouTube kok iso digambar Satria Paningit iku perkembangane wonge. Ning disebut Lentang Pari iku kan ora Lentang Pari. Iku kan ora Lentang Pari. Lentang Kemukus. Umbul-umbul gendera Karak iku Jawa piye ning ngarani. Lintang Kemukus. Misalnya niku kan Iku ya wis tukur kae-kae to wong lahir pari kesit kok. Nah saiki wong panen pari ae urung lapo-lapo. Bagus gak nebang sing wis ora tau mampir ngomah kok. Lahir pari kesit to. pripun Pak? Wis lahir pari kesit to pisan. Nah dhewe iki kan Lahir pari keset niku pripun Pak? Ceritane Pak. ya iku ngono ku mau sikapane. Pari kesit iku. Pari kesit ya pari ndek Mbok Sri iki Mbok Sri. Nggih. Ya ini kan wis ora ana wong wiwit kaya biyen. Diwiwiti terus dikelmuleh lagi didol. Oh saiki itu kok persawa wae. Wonten niku nggih sing diwastani Iku pari kesit. Iki sing salah kan dhewe. Ya padahal dadi duwe ya nyesal. Adem dari pari wong biyen sampai abang gak bae biyen. Terus saniki niku kan Satria Paningit niku sampun muncul ten ngene bumi Indonesia Nuswantara Pak. Oh wis ono. Nah ngene Itu Uban. itu ban wilayahmu. Uban iku masyaallah. Uban iku ngono melarat, bendina ora iso tuku. Yen perdagangan kono liwat bom. Nggih. Pangkalane kan niku nggone alun-alun. Nah iku ngono melarat. Nggone melarat nggih. Ngono melarat. Langsung ben ape sugih. Ya percaya wae to, Tapi sugih to. mangke niku ketinggalane kebangkitan Nuswantara niku kejayaane Indonesia mangke niku diwiwiti saking Tuban nggih. Lamongan tuh. Prediksine panjenengan. Ya. Lamongan kalih Tuban. Pokoknya kejayaannya tetep Lamongan gone wong kaku, gone wong bajek ngono to. Ya ora senajan iki kota tua. Tua ya tua tapi kowe ya aku ngono lho. Ngono. Saiki munggo besok mudale wali wae. Ono kota waline akeh kaya ban. Gak ono. Iku durung darat ngomong itu iku sing kependem. Pisan. Kewatahe. Wake iku san. Jualan saiki ora wong kono, ora wong kok Mojopahit. Saiki jajal iku dhewek-dhewek iki. Nggih. Nampak. Hari-hari ki nampak jajal setan jin menu tahlilan bareng. Dajjal melu tahlilan. Ika iso. Sedekno kene. Ngomongane ngono ra sesuai berlakune. Mosok apa dhewe ya. Unggul ku kota santai. Nggih. Saniki Dajjal pun Merajalela pun neng lagi lahire. Durung lahir Ganespati durung. Lagi ilu-ilu jejanggetan iki lagi. Jin setan ilu-ilu jejanggetan. Lagi Ganespati pelayangan. Iku gerduwo beringan iku durung muda tahap-tahap to. Tapi wis bukan ini mau wis ora perjanjian iki mau apa engko nek wis danyange maksudnya ratune iki balik kan dia kan balik meneh diundang ayo ngajak apa tinggal masjid wae. Nggih kula biasane kan nggih mikir Pak
kados makame para wali niku kok kena opo kok no Nah, pesisir kabeh kok ora nang tengah. sing bangsa jin setan iku mau nelor. No kidul. Kan ora imbang. Dadi para waline nelor. Terjune ya nelor sisi utara. Ora ana sebelah kidul. Saiki pesaren kidul ono, ora ana watu. Gumuk-gumuk ngono. Dikai aku tahu dari Bojonegoro perbatasan pesisir kidul yo watu padha ae ora ana peteke yo petilasane mangkane kok dirine kiai ne kono kudu kunci tapi kiai mangke iki nairo kidul sing dugi aku ora yakin aku urung wis tak temoni dhisik. Pasti iki setok. Wong wedok. Wong ngarani loro. Setok tenan. Tak badan medal pinten. Setok nang wis tunggal terus sampean kali. Bener gitu. Gampang kowe mlebu nang kidul iku. Nek gak calone apa jenenge kaya Soekarno ngono. Kaya Jokowi piye kok. Den calon pemimpin. nek gak calon den ora angger ketemu. Kok dukun iso nemokno naro kidul. Naro kidul iku wong dhewek isane pamane cara Islam mati kayu ngono ae. Nggih. Apunten Pak, balik ten kene Satrio Bening ngadep. Berarti calon Satrio Bening niku sampun jelas ten Disebut Satrio Bening iku siji ratu ya. Ratu ya. nggih. Tapi juga ono yo modele kaya Satrio Bening dalam kebajikan. Yo adil ya kaku. Untuk ban yo. Sini kudu sejarah itu ban. Bakal apa sing terjadi itu ban. Yo iki ngolahi itu ban kabeh. Yo aku ngajarno muga wong itu ban gak ketinggal gue. Pasti ono. Malah iki kira-kira sampean tak kandhani kene iku ana modale iku wilayah masuk kecamatan Semanding lho. Nggih. Penting. Lah iya. Iya juga ana tukuan ngono. Ana sing budget model kaya iku. Jadi setiap wilayah iku ana ngono. Tapi ratune kur siji mau. Apa? Ratu adil mau. Bedok mau. Jujur Tapi niku Pak nggih. Menurut kemantepan atine panjenengan, keyakinan panjenengan tetap saking tebal mangke niku nggih. mulai Satrio Muncul Bening Satrio Bening. sampai Ratu Adil iku wong Tuban. Asli wong Tuban. Mulai presiden terakhir ngadepi Satrio Bening iku TI Tuban. Yakin Pak nggih. Yakin bisa. Orang arah KTA Jawa Barat segala agama ku masuk no Cirebon. Iku apik. Tapi wong Jawa dengan sedikit demi sedikit itu digosak kok. Ini kan kesalahan. Lali Jawa nih. Leres Pak nggih. Nih, ini lali Jawa nih. Pun parah niku. Iki parahe no kono. Terus mangkano me bareng wis tandek kula iki hancur. Nah nggih kalau winane Jadi sampean jere wong lengaran iki sing kulon. Apa sing kulon iki? Itu ora ngunangi ndek sing kulon. Nek jebut sing kulon iku yo kokono ku yo Boyoworo, kokono yo Boyoworo. Tapi ini lu sapa kowe ditinggal jentir nanti no Kalimantan. Enggak ambles. Nih, ini lali Jawa nih. pun parah niku. Iki parahe no kono. Terus mangkano me bareng wis tandek kula iki hancur. Nah nggih kalau winane niku. Jadi sampean jere wong lengaran iki sing kulon. Apa sing kulon iki?